Syukron, syukron. Wah. Sisi. Urat pokoknya. Ah, tenang. Ibas. Lodong. Dojo. Lodong pami. Wah, pami. Sing nebak, tak keren, saya. Gulak balik, anggar pokok musisi ini lodong. Saya. Ganteng. Sehingga tipong ya, kan. Si Raya itu takir pelontar. Gitu lah.
Nek judo ditabuhi karo musisi lodong melu aku bolak-balik. Nggih. Enak. Pomo pengendangmu sing saka Tuban apa enak? Apa enak ngene iki? Tak tes nek iso bengi iki njogo pen. Iya. Iki sok sine. Oke, oke. Pak Bambang, Pak Bambang, Pak Bambang potong rambut. Iso. Pak Bambang potong rambut jajar. Rambut. Woi. Wis rambut ati ngisor goblok. Lah. Batumu ya pripat Tuban ora eneng. Renek. Musisi pengendangku Jaipong ora kaya bocah iki. Ora kaya bocah iki. Umume nek kendang iki teko apa bahane? Bahane apa bahane to? Kayu kali. Kayu kulit atom. Ayo, ayo, tidur. Laura, susu.
Makin dari